Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Legi sekawan April 2020 kita wiwiti ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak wangsul ing fitrah, setunggal Petrus kalih ayat 17. Padha ngajenana wong kabeh, sadulur-sadulurmu padha tresnanana, duwe wedi asih marang Gusti Allah, ngurmatono Sang Nata Agung. Para adiyuswa, nalika mengeti Idul Fitri, kita asring mireng wangsul ing fitrahipun. Menggah fitrahipun manungsa punika titahipun Gusti ingkang suci lan caket kalian Gusti. Milanipun mengeti dinten kemenangan ing Idul Fitri, manungsa kaemutaken bilih sampun wangsul ing fitrahipun. Milanipun kedatan sa andhap asor nresnani sesami lan wedi asih ing Gusti. Bab ingkang sami dipun ngendikaaken dening setunggal Petrus kalih ayat 17. Padha ngajenana wong kabeh, sadulur-sadulurmu padha tresnanana, duwe wedi asih marang Gusti Allah, ngurmatono Sang Nata Agung. Ayat punika ngemutaken pasamuan nalika nandhang sengsara kedah tetep nindakaken tata gesang ingkang sae. Menggah tata gesang ingkang sae punika sami ngajeni sesami, nresnani sinten kemawon lan tetep wedi asih dhateng Gusti. Cetha sanget menawi pacobaning gesang lan marupining sengsara kedah tetep ing fitrahipun minangka titah ingkang betahaken sesami lan gondelan dhateng Gusti. Mila sumangga ing dinten Idul Fitri punika kita kaemutaken tetep dados kagunganipun Gusti ingkang sembada. Para adiyuswa, Idul Fitri wangsul ing fitrahipun. Bab punika kedah ugi wonten ing gesang kita. Kita sampun dinebus ing Gusti Yesus, sampun wangsul ing fitrahipun dados putranipun Gusti ingkang kebak welas asih lan wedi asih dhateng Gusti. Mila sumangga kita ambyur ing tata gesang kanthi kebak katresnan lan wedi asih ing Gusti. Awit kita punika kagunganipun Gusti, kautus amrih kata tiyang ingkang mitadosi lan nindakaken kersanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut nalika kawula mengeti Idul Fitri, kawula wangsul minangka fitrah paduka manungsa ingkang caket raket kalian paduka, manungsa ingkang sampun tinebus dening paduka. Mila sumangga paduka ingkang berek manah kawula, amrih kawula kebak katresnan lan ngajeni sesami, malakepara kawula ugi purun apura ing ngapura dhateng sinten kemawon. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, matemah para adiyuswa lan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka ugi ingkang makarya, matemah para sedherek kawula punika ugi paduka ingkang paring kegiatan panglipur malakepara, paduka kemawon ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula ugi pasrahaken tabloid adiyuswa, wasita adi, kegiatan-kegiatan adiyuswa sae ing gereja, ing klasis, ing sinode. Kawula pitados sedaya punika paduka agem, matemah para adiyuswa tetep saged nindakaken kersa paduka ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken masyarakat kawula
ingkang nembe ngriyadinaken Idul Fitri. Monggo Gusti paduka ingkang reksa sedaya kabingahan, sedaya pepanggihan matemah lumantar Idul Fitri menika kawula paduka emutaken dados fitrah paduka ingkang suci lan kebak katresnan dhateng sinten kemawon. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang ugi sampun paring berkah, siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.